Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Dea Mutiara Dewi NIM 24010644215. Dina minggu sing tak tunggu, kowe ngajak ning Tawamangu. Nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe. SMS ra balesi yen tak telepon malah mbok pateni. Mangke aku mangkel yen kepethuk irungmu mesti tak jiwel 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 ala jiwel lali janjine kandhane alasane mangkelake. Sopo sing ora gelem kadung dandan kowe ora teko. Janjane kowe nang ngendi gelagatmu sajak nyukriyani. Atiku sujana kowe kencan karo wanita liya. Dina minggu sing tak tunggu, kowe ngajak ning Tawamangu. Nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe. SMS ra balesi yen tak telepon malah mbok pateni. Mangkel aku mangkel yen kepethuk irungmu mesti tak jiwel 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 ala jiwel lali janjine
Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.